Wis. Ana sing ngomong Bandung mesti lek masak nggih micin ora gawe goblok po ngono. Halan dong, nduk Mas ora nggih micin aku wis goblok ket pitung turunan sing biyen-biyen lho. Gapak gak ngono. Lek aku pinter ora mungkin ngedebul wong ngene iki. Tenang. Aku pinter njabat DPR tak kandhani bisa mimpin negara. Wis. Gapak gak ngono wis ngene wae kok ya ora popo sak-sake ngono lho. Sekarang jamanku biyen iki ora ana les. Cek-cek iki lan anake ora uman les. Di les no privat lho. Ora uman ngene wong les bahasa Inggris les privat. Wong sekolah wae nek iso gurune dicelok ning jero omah kok dadake kepiye. Oh, lha nek aku biyen ora sekolah nah gak ya wis nak ora apa-apa. Wong wedok kok ora sekolah dua-dua ora apa-apa nak. Pokoke iso ngulek bumbu lho. Wis kudangane ke zaman wong tuwa biyen ngono iku. Dadine iki masih ra iso maca sing kaya undang-undang dasar negara pasal 1000 piro ora apa-apa. Sing penting iso ngulek bumbu. Ning ngono iki ya mingkur Bandung tok lho aku kabeh-kabeh wong. Barek sampean iki yo ngono kok. Sing ditakokne iki sing aneh-aneh. Mosok micin gare goblok tene pabrik adine motor itu tetep ket biyen. Ya nek micin iki sak-sak sama nuntal dhewe ngene iki. Iku goblok, ora terima goblok mau biar yo. Lah nek mingkur sak perlune iki iki mingkur penyedap makanan iki wis sak lumrahe. Ngono lho rek. Tenan sampean dadal takon ana Pak Presiden Jokowi ta. Biyen cilikan yo mangan micin padha wae.